Semoga dumateng katang-katang campur sari kulo sumanggaaken nuwun. Nggih, matur nuwun, Bawa dari Woro. Iki bintang tamu wis teko, sing dinteni. Tato bener nek Mbak Mimin ndek tato bener, Bang. Tatone emping niku. Dadi panu. Nggih, lajeng kemolo Mbak Mimin kalian Mbak Amri. Ira. Balik nular karo MC ne. Lah piye? Maksudku lelakonmu karo lakone di April iki kanca-kanca aja do ketularan ngono kok malah-malah iki melu memeti. Lah kene ya alumni kok ngono. Aku laran kaya kowe lak sampe bringosen iki. Lah men aku yo ngene aku ndek. Kemayu cah ngene iki kemayu apa kiting, Mas? Iki kemayu. Iki le matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sampun saged sowan. Wonten papan menika. Nggih, sawang dalemipun Ibu Sutarni, matur sembah nuwun, Bu. Nggih, timun wungkuk jaga imbo, sak atase penyanyine Guntur Madu ki ayu-ayu nom-nom kabeh, kalem-kalem kabeh kok bekakas kang enten disowanke nek ora penyengan niat dundum rezeki kang kanca. Jare sing digolek iki penyanyi sing isih suci ngono kok. Lah, iki yo ngerti. Nek ora payu nyanyi susune dikomanci. Nyapa? Wong ayu kaya aku lan kowe kaya Mbak Ut kuwi ya kanugrahane ya pacoban. Kok pacobane? Kanugrahan mergo akeh wong sing kesengsem, uwuh sing kepilut atine. Ning pacoban manakala aduh ora iso njogo. Njogo apa? Lah ngerti dhewe nek kanca-kanca seniman ya ndridis to nek ngerti bekas kene iki ya mesti nek ndridis pengen ngepruk nek kok ora. Ngate imane ra kuat. Dongake kagem temanten kekali. Nggih, Mbak Dwi kalian Mas Fajar nggih. Nggih, Mbak Dwi Apriani jenenge padha aku ya, Le. Kowe Aprianto. Ah, Apri sok cantik. Iki ya piye ngono lho. Ya wis karepmu sak karepmu. Ntar nuwun Mas Sukimin. Iya. Panut dengan dinunga ya. Masa jenis Sukimin? Ya ampun. Sukimin. Mindola. Apa kuwi? Mimin sang idola. Oh. Lho, kanca-kanca mriki Mimin gondolan kira dhisik. Mugi-mugi teman-teman kekalih dadoso keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Inggal pinaringan kekancingan tresno awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Nggih, nek kakung ya soleh, nek putri ya salehah, saged ta taruna ngungkuli bapa. Mbak Dwi mboten sah batin kula, mungkin ndak anake tiru kula. Ya nggo rapal ora lek. Lah, wetenge dikebuk ping telu. Siji, loro, telu. Siji, loro. Setan radoyan demit randulit nyoro kidul randudul debok bosok liak-liok gete abang nyimpang gete putih nyingkrih gete reng meneng. Dhe bojo ayu marake kuru, dhe bojo bagus ning ati ngerus, dhe bojo banci ngangeni. Yeah. Le amang sapa? Dhe bojo banci ki marai glis mati ya, Mas. Lah sewengi mbetetet golek nggone ra petuk. Lho, iki lho kleru lho, Mas. Iki kleru lho. Aku iki nek ki mau to Mbak Manten kan digepuk wetenge ping telu. Ben ora nganti turun. Jenenge turun. Mas Manten anu gondengkul diselentik ping telu. Gondengkul. Gondengkul diselentik ping telu. Pamrihipun. Kuat, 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 kuat. Ya kudu kuat. Nek pengen ndek anak lanang apa wedok nek miturut kowe piye, Lek? Nek miturut primbon. Heeh. Primbon. Heeh. Dan ku yo ana gandeng cenenge karo kesehatan. Heeh, piye? Nek pengen di anak kakung, ya, miringo ngiwa. Miring ngiwa. Bar kumpul bojo miringo ngiwa men hormon testosteronnya lebih dhuwur. Dhuwur iki, dhuwur. Dadi aja bar kumpul aja langsung menyat ngono, men biarkan. Bojomu ki men semelesek miring ngiwa. Oh. Anake lanang. Ya, kakung putri ngono Gusti Allah sing nentokke kan menungso dimenangke mbuti to. Iki nek miring ngiwa. Ngiwa kuwi anake lanang. Nek miring nengen, miring nengen anake putri. Lho, kuwi secara ilmu kedokteran dan primbon Jawa. Mlumah-mlumah. Mlumah dadi banci no kok. Mbokku dhisik iki gedruk kok malah. Karepe disengkake ngono iki. Nek mbokmu dhisik rak jarene nganggo ilmu titen. Ilmu titen. Nek pengen di anak lanang lundungno tampah, kok nek tampahe murep berarti kuwi anake lanang. Lanang, heeh, tetep ngurep. Lundungno tampah, kok nek tampahe mlumah kuwi berarti anake wedok. Dhisik mbokmu nglundhuke tampah cementel pager.
Esne bakune mbuh kakung mbuh putri kuwi amanah saka Gusti Allah. Heeh. Dadi putra kang utama saged tarno ngkuli bapak iso njunjung asmane wong tuwa. Bener. Bener banget. Tiga amaliah anak Adam sing ora bakal putus kuwi ana telu pirangan. Apa wae? Siji ilmu kang manfaat, nomor loro amal jariah, nomor telu putra wayah kang soleh saleh, salehah kang iso ndongake ing sembe mburine. Iya. Saiki rasah bicara pri wong nek adol ayu aku ya ayu wis kurang piye meneh. Nyanyi pri nyanyi, ora oh, nyanyi. Ora nyanyi. Iya. Nyanyi ya Bu. Lagune napa Bu? Jenengan ngersakaken lagu menapa? Sanjange kayak nyanyi. Ayo. Ngersakaken lagu napa monggo? Jenengan ngersakaken kula nyanyi to? Iya orang ngomong wae ngono. Lah nggih, lagunipun menapa? Nggih, ngersakaken lagu. Sami. Lagunipun? Lagune apa sih Tiwul ae lah. Oh, Tiwul. Tak pikir kowe wis lali ngono ki ta, Nduk. Ya ampun. Ampun. Saking ingkang kagungan damel ngersakaken podang kuning. Oh iya, kok dimuli ya diaturke nggih Bu, nyebar godhong kawis sabar sak wetawis. Nah. Anjen dadi wong sabar ki ya angel kok aku nek nyarutang kae ya tak sabarke. Nyuwun podang kuningipun, Mas. Nggih. Nggih. Nganggo bawa ora, Nduk? Ya nganggo no, maniman ora. Yo. Bawa ya, Mbak. Sanggo kumpulan. Nyapa lho. Lah ya wong kuwi ya body language ya penting to. Nadyan wujud tembong peksi. Peksi iki nek kanggo cah saiki ra mudeng peksi iki manuk. Pokoke nang ngger lelagon bangsane permanukan iki mesti ya dhewe ya beri. Bagian sing part sing susah mengke bagian kula sing kira-kira enteng tandang ngono nduk. Halus manis tore merah hati iki bagian angel bagian mule. Ayo ayo lu elek. Mbok ya jeng ngono ta. Lah nek ning omah kulinale lek kimin ngono. Nek pas ning alas kae ya pancen lek sukimin ngono, apa nek pas nimpal ngono kae ya. Ayo. Ya otomah teknik mic-e ya perlu to swara ora kudu banter terus to mbrebeki. Uro uro. Nek wong ayu ki nggo wado ya pangaribawa nggo to. Ya yes, bener ya. Lho, agak swara lho. Nek wong ayu kuwi swara palese apik kok, Mas. Puso wingkat. Es koyo pri krekosan. Aku sampe bar keguguran iki lho, pri dhewe sampe dasar aku ya ngono. Alah keguguran. Apa lek? Oh ya Allah, 80 barlean mbak, aku nek barlean. Barlean kok angger bar dinggo biru kabeh kulo. Ancen model saiki nek kalung ki nek dinggo pancen guru gatel kok iki. Nyan Bu, pandemi kok tengah ta
tahun ini penyanyi ya mereteli waduh mamon lah lah sing 80 gram lho ya serata anggo ini aku jane jek duwene ngomong siji lan siji kancane durang nganggo blas mosok nganggo kuwi ketok sombong tak kabur to ya aku kok liyane durang nganggo aku ya lah ya ya ngomong to jenenge wong Jawa mat sinamatan wong timong ruk sinaruk lah mesak kelah ge bu lah ya jenenge ngomong to kancane nganggo mesak ndak bro bisa dati ini tambah langgam siapa langsung seragam langgam langsung seragam ayo le esok